si cantik jelita ning dia sedang ning Marsa. kok dewi guyon nek nang Jombang mampir sengon lemah tenang ada wedine penogak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mesine. sepina kali matur sembah nuwun suwarni para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Dipun lajengaken temriki sabaripun Mbak Marsha kali anak wedok. Nggih, monggo. Dalam maturi pelantun tembang manis campur sari ning Putri Ardila dan ning Rani Asmara. Anyar iki. Anyar. Berarti lek anyar ngene kudu dewek-dewek sih. Tidak. Oke, matur sembah nuwun dawuhipun penggemar setia saking Dawar Brayu, ugi Umi Kendi, ugi Umi saking Balung Mojo, sugeng mirsani Balung Mojo matur sembah nuwun. Tau kupak bumbune mriko nyuwun ngapura tak rewangi yen duduk sumur dari nyumbere ora melu ngombe tak rewangi loya karuan umur kari senenge ora melu duwe. sabaripun Mbak Rani kali Mbak Putri kepriki disusul Sing duwe ilo ning Nana Salehu ning Kiki Amelia. Nang Semarang mampir kokosan wes kadung sayang dianggep koncoan pelas teri dibuntel godhong sing ditresnani bojone uwong. segera Mami Okta tampilkan muah kondang saking daerah Jombang. Selain mula muah iki sing duwe sound system horeke Jombang. Ugi jeragan matoa duren burung usum matoa. Siramu dadek pikiran bayang koprak akeh tingine ditinggal letak akeh jatine tos duhur. sabaripun Mbak Ika kali Mbak Menik kepriki dilajengaken Pelantun tembang manis campur sari Mbak Yantika disusul Mbak Yuni Rokaya. Ya Allah, janggualan kulit hijau so duit buat
maki beda bojo beda rezeki disusul Mbak Susan kaliripun Mbak Maridik. Pokoknya tiap malam itu beri ini ganti ya Mi ya. Siap. Ini pengereman asli Budi Wijaya Ning Susanti dan Ning Maridik. Longsone ngati Mangan bayi ning tengah wajan senajan tuwe aku tetep sayang mangan bandeng dicampur roti bojo ganteng gelek manasati mangkane Mami Okta ki ndelek bojo sing elek-elek wae. Nggih, salajengipun mriki peranan penting Budi Wijaya dipun aturi Ibu Rizky ning Fikum ning Titin Ning musiko waras Ning ya kan Titin. tapi kita suara so pilingan tak pandang saya kelingan tapi selama tak cukup apa dari selikur tak pikirin ramel duwe dan tak lihat mancing sepuluh. Segera Mami Okta hadirkan temriki pemain sinetron yang kondang di TPI dan Indosiar. Nggih. Ingkang pertama Bu Endang Sukentuk temriki kondangipun ten sinetron TPI. Sinetron apa Mi? Kecil-kecil cabai rawit. Nggih, niki Ibu Sartini. Sinetron Indosiar. Napa niku? Kejar ladaku kok ku tapuk. Monggo. Mundut klambi ning pasar kabat tresnaku suci dudu akhirat bisa gambang ya rapi bisa nyuling bisa nyaman rapi bisa nyanding. Ampun kujuk matur supanuwun sesarengan senior saking keluarga dalam Budi Wijaya kanggung pandegane Ibu Yayu saking Lamongan. Nggih, ingkang nomor kalih Ibu Mary saking Mojosari, kaping 3. Ibu Irma Brondongwati. Dili. Belani Sambualah kulite ijo sing dikagak suwe bojo Cetar rezeki Mbak Inga nggih sepina malih matur sembah nuwun kabaripun aji sepuh para sepuh ingkang sampun mirsani ugi ngrawuhaken keluarga dalem Budi Wijaya. Nggih. Donga kula mugi pinaringan berkah Gusti Allah katur keluarga dalem pimpinan desa menika
Yuk yuk. Nggih. Gimana kau padatan saben pedayan Sekar Sari kang dirawuh dilajengaken kali keluarga Seniwati Budi Wijaya. Nggih. Ayo Mas Jono, monggo Masih bersama